Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, sahabat-sahabat semuanya yang baik. Agenda pada malam hari ini, Senin malam Selasa 27 Juli tahun 2026, menghadiri kajian rutin setiap malam Selasa di Masjid Ar-Rahman, Desa Bener, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Klaten. Dan malam hari ini spesial pembicara Pak D. Jabrik. Beliau adalah mantan preman yang dulu masa mudanya beberapa kali masuk penjara. Kemudian setelah bertobat, beliau kuliah di STI Ngruki Cemani Grogol Sukoharjo, dan sekarang beliau mengajar menjadi guru di SD Gajahan Solo, dan beliau menjadi Ustadz kondang yang menjadi inspirasi dan motivasi. Pernah diundang di Kick and di acara Kick and di Metro TV. Dan pada malam hari ini Pak D. Jabrik juga membawa relawan-relawan dapur umat Solo yang menyediakan menu hidangan soto untuk para jamaah yang hadir pada malam hari ini. Semoga sedekah tenaga, harta, pikiran, waktu menjadi amal jariah, rezeki yang makin berkah, makin melimpah. Saya mendengarkan ngaji Banyoto bareng Pak D. Jabrik di Masjid Ar-Rahman, Desa Bener, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Klaten. Rasulullah bil huda wa dinil haq liyudhira ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'da. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat-sahabat jamaah salat maghrib ingkang mugi-mugi kemawon tansah pinaringan rahmat berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Pinangka mulakan yang atur sumangga kula dherekaken sarengan munjahaken raos puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kanikmatan dumateng kula sami arupi nikmat iman wal Islam serta nikmat ingkang arupi kasarasan kegiatan atau kesempatan sehingga kanthi nikmat-nikmat menika dalu menika kula sami
saged nindakaken salah satunggalipun jejiban baban sami dados tiyang Islam menika salat maghrib kanthi berjamaah wonten ing Masjid Ar-Rahman ingkang kula sami tresnani menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi amal ibadah kula sami. Bapak Ibu adik-adik, lumrah tiyang gesang wonten ing alam donya menika tentu pengin merasakan kebahagiaan. Nggih napa nggih? Enten mriki sing boten pengin bahagia. Nanging boten sedaya tiyang menika saged ngraosaken gesang menika kanthi bahagia. Maka Rasulullah SAW nate paring dawuh wonten salah satunggaling hadis ajaban li amril mukmin, sungguh mengherankan ngedapi tenan nggih urusane wong beriman itu. Jadi Rasulullah ngendika urusane wong beriman iki menakjubkan. Inna amrau kullahu lahu khair. Sedaya kejadian ingkang tumama dumateng tiyang beriman menika ndadosaken kesainan. Nggih, ndadosaken kesainan. Walaisa dzalika li ahadin illa lil mukmin. Lan ingkang kados mekaten wau namung tiyang ingkang beriman ingkang saged ngraosaken. Nggih. Ingkang saged ngraosaken napa? In asobatu syarrau syakara fakana khairalahu. Tiang beriman menika menawi pinaringan kenikmatan awake sehat, rezekine lancar, dompete kandel, karire melesat, syakara nggih bersyukur fakana khairalahu. Syukur niku sae mboten Bapak? Berpahala mboten Bu? Berpahala. Wa in asabatu dharra sabara fakana khairalahu. Tiang beriman pikantuk musibah, sakit, dagangane bangkrut, kena PHK, sabar. Fakana khairalahu, sabar sae mboten? Sae berpahala mboten? Dados yen tiyang beriman menika ndak ada masalah dalam hidupnya, Pak. Napa mawon ingkang terjadi menika sae sedanten. Mungkin enten sing batin, kok aku ora ngono ya? Aku kok yen entuk musibah kok muni-muni gresula nyalah-nyalahke wong. Nah, berarti sing ngoten wau dereng iman. Nggih. Tapi mungkin dibuka teng surat Al-Hujurat ayat 11. Qalatil a'rabu amana, atau senten yang Arab Badu ini dengan PD-nya mengatakan kami telah beriman. PD banget ngomong kami telah beriman. Lajeng Allah paring dawuh dumateng Rasulullah, kul kandakna Muhammad lam tu'minu. Oh sira ki durung iman. Durung iman. Sing ngomong wis iman, kula pun iman. Oh, durung iman, nggih. Walakin kulu aslamna, ning kowe iki lagi Islam. Nggih pun syahadat, pun salat, pun puasa. Ning dereng iman. Maksudnya pripun? Nggih, pun enten si iman, ning kadarnya itu masih rendah. Nggih. Iman niku wala mayat kulil iman bi qulubikum, iman durung nancep ning atimu. Iman ku durung nyentrong ning atimu.
isih miur-miur mungkin lagi 10%. Nggih pun enten iman ning tesih rendah. Karena iman Islam ini kan disebut kebersamaan, berarti enten tingkatan. Aku nalika Jibril paring andamu dumateng Rasulullah, akhbirni anil Islam. Terangno Muhammad marang aku babagan Islam. Rasulullah menyebutkan rukun Islam. Lajeng Jibril itu akhbirni anil iman. Terangno marang aku tentang rukun iman. Rukun iman apa nggih Pak nggih? Apa? Yakin? Cobi satu nopo? Hah? Iman pada 2, 3. Kitab saya kok Rasul saya. Respon kok kitab saya kok Rasul saya. Kitab Rasul terus nopo? Hari akhir. Lajeng. Terus tapi gitu. Wa in Allah wa rasulahu, tapi yang tiang menika terus taat dumateng Allah, mangke iman menika saged kiyat. Nggih. Al imanu yazid wa yanqus. Iman niku saged munggah betul karena napa? Bitoah. Dengan ketaatan bapak sami dumateng Allah Rasulipun, iman itu akan meningkat. Nang saged anjlok iman niku karena bil ma'asi dengan maksiat. Maka yang dikatakan belum beriman ini bukan berarti nanti iman. Pun gak ada iman, ning belum pakai kuat. Imane sing miur-miur gitu. Nggih pun salat. Ning yen ana kejadian sing ra penak sing Rasulullah. Niki nggih napa nggih muhasabah proban sami. Oh ternyata selama ini imanku masih setipis kulit ari ya, sih tipis. Berarti apa? Kudu tak tingkatke dengan ketaatan pada Allah. Yen proban sami iman pun ngrembokoten manah. Kejadian apa ingkang tumomo-tumomo proban sami ndak ada masalah. Sedaya ndadosaken ganjaran. Dikek nikmat syukur ganjaran. Diparingi musibah sabar nggih ganjaran. Nah, Islam ngajaraken dumateng kula sami supados saged bahagia wonten donya dumugi akhirat menika ingkang sepindah ngatah-ngatahaken syukur. Yen wong niku ora bersyukur, pangeh lamun iso bahagia. Nggih. Allah pun ngendika, wa itta'adana rabbukum. Allah wis wara-wara memaklumkan la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Yen sira iku bersyukur ditambah nikmati. Nanging yen sira kufur mangerti adab Allah sangat pedih. Bapak-bapak niki do bersyukur boten gadah garwa. Bersyukur ayo nanti akan ditambah. Ora bojone Pak sing ditambah Pak. Bapak-bapak mikir siji wae ngelu apa loro malah mlakune mbering malah ditambah keharmonisannya. Ora ditambah wah nang mburi wis mencereng nika Pak. Nah, pripun carane bersyukur iku, gitu? Supados saged bersyukur kedah ngertos bilih nikmat niku bener-bener nikmat saking Allah. Karena kadang-kadang Bapak sami sakjane entuk nikmat ning menganggap hal yang biasa. Cobi kula tanget. Nek dalu panjenengan pas ajeng sare enten mboten sing bersyukur ngeten iki alhamdulillah ya Allah. Sedinten niki kok ambekan lancar enten mboten paling bersyukur. Nggih? Lali. Karena menganggap ambekan lancar itu hal yang biasa. Tapi coba nanti baru kroso yang niki dicabut dening Allah. Riyen kayak mutan-mutan zaman terjadi Covid. Yang ngambekan dadak nganggo tabung oksigen. Wong rebutan tabung sampai kosong. Umpama jenengan umure swidak
terus nganggo mendino nganggo tabung mesin kira-kira bangkrut ora niku? Bangkrut. Tapi ambekan sing lancar ngene iki dianggap luar biasa. Panjenengan saged mirsani kula ngangge peci hitam, ngangge rasukan petak ngene iki berarti nikmat. Karena enten tiyang niku sing mlingati ireng kabeh, peteng, buta karena bisa melihat nikmat, saged mendengar niku nikmat, saged ngendikan niku nggih nikmat. Panjenengan lampas ing griya niki lancar niku nggih nikmat. Bahkan jenengan saged nglingking niku nggih nikmat. Tapi kita menganggap itu hal yang biasa. Maka Allah ngendika wa in ta'udu nikmatallah, yen kowe iki coba-coba ngitung nikmate Allah la tusuha. Ora bakal iso, gitu. Kadah saking kathah nikmat saking Allah menika. Cobi mangitung mawon. Kok irung bolongan irung iki kok madhepe ngisor niku nikmat mboten? Coba madhep dhuwur pas udan repot, Pak. Gitu. Nah, ini nikmat ning ra krasa awake dhewe. Maka ngatakan bersyukur karena wa man yaskur fa inna ma yaskuru lin nafsi. Sapa sing bersyukur ya sajane bersyukur kanggo awake dhewe. Wa man kafara fa inna ghaniyun hamid. Ning sapa sing kufur Allah tetep maha kaya dan maha terpuji. Arep sak niki desa bener. Sak bener iki arep kufur kabeh, Allah ndak mengurangi kemuliaan Allah. Arep syukur kabeh nggih ndak menambahi kemuliaanipun Allah. Ingkang salajengipun supados kula pansami menika saged berbahagia dalam hidup niki. Rasulullah nanti ngendika wonten hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Hadis menika saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, muga-muga Allah meridhoinya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah nate paring dawuh, "Unduru." Napa unduru niku? Sawangan sira kabeh. Berarti Rasulullah niku ngendika kalian tiyang kathah. Karena ngendikane unduru. Yen karo wong siji nggih undur. Yen kare wong tiyang kare unduro. Niki unduru berarti ngendika kali tiyang kathah. Unduru. Sawangan sira kabeh ila maraman sapa wa asfala minkum. Sawangan sira kabeh marang sapa sing ana sak ngisormu. Urusan donya. Kapure nyawang sak ngisore. Wala tangduru lan sira kabeh aja nyawang ila man ruwa fauqakum. Sing ana sak dhuwurmu. Sebab mungkin jenengan ndak ngremehke nikmate Allah. Enten tiyang niku, pasangan suami istri ya sih nom. Hiburane ben sore niku pititan. Numpak pit boncengan montel wong loro. Sing wedok ngomong, "Pah, kita kayak Galih dan Ratna ya." Ngertos Galih Ratna Bu? Film Cinta Cinta dari SMA gitu. Wah, gue seneng banget, Pak. Gue seneng banget berdua. Ngokep sing lanang wah mesra banget. Tapi suatu saat saya wedok nyawang tonggone. Wah, kok Mbak Yayu kayak enak ya. Mubeng-mubeng karo bojone numpake enek. Gitu. Wah, umpama aku karo bojoku mubeng-mubenge numpak enek, ndah senenge atiku. Mubeng-mubenge ora turut desa, iso tekan Tawangmangu, iso tekan Gunung Kidul. Kenikmatan numpak wit ontel ilang saknalika. Ya. Karena nyawang dhuwure. Ning coba lah misale, alhamdulillah ya Pak, senak numpak wit kae Mbak Tutik kae ning ndi numpak kapal. Mlaku maksudnya numpak kapal niku to. Sing mlaku nggih yen nyawang isore nggih bersyukur. Alhamdulillah mlaku malah sehat, nggih. Kayak Pak Detarjo kae ya malah disuruh kursi roda ya. Sing kursi roda nggih bersyukur. Alhamdulillah senajan nganggo kursi roda sing iso nyawang kanan jaman. Kayak mburi omah kae ngatang-ngatang ning amben 2 tahun gitu. Sing ngatang-ngatang nggih bersyukur alhamdulillah senajan ngatang-ngatang sing urip gitu.
Kayak tangga sebelah wis digawa ning kuburan ndek iki. Dadi dalu niki Pak, kathah tiyang niku sing lagi mumet, sing lagi lara, sing luwih sengsara timbang awake dhewe. Enten lho Pak tiyang niki sing mung iki mumet. Sesuk omahe ditonggoni Bang Plecit 8. Kan nyawang sak ngisore. Maka Imam Hasan Al-Basri niku nate paring pangandikan nasihat yen ana wong ngalahke sira babakan donya. Jenengan nyawang tanggane kek tanggoku wis wong ganteng, sugih, bojone ayu, omahe magrong-magrong. Ampun mang tututi niku Pak. Yen jenengan nyawang niku kepontalan jenengan. Tapi Imam Hasan Basri nasihatnya kok kalahkan urusan akhirat. Lah tanggoku kae bagus sugih ben ketek ora tau tahajud, aku tahajud. Kalahkan dia urusan akhirat. Tapi urusan akhirat, ibadah, amal soleh kosong langsulipun. Aja nyawangi sore. Kan nyawang sak ndure, nyawang para sholihin sulada ingkang semangat anggenipun ibadah. Aja nyawangi sore tenang. Kayak gawene salat telat terus ya. Allah niku Pak, yen dawuhe urusan akhirat, urusan amal soleh kesaenan mesti bahasane wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin ardha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Dan cekat-ceket marang ampunane Allah, cekat-ceket. Ten surat Az-Zariyat wonten papirru ilallah. Rone ditasdid berarti melayu sing banter, ora melayu tok. Papirru niku berarti melayu sing banter. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Nanti urusan ibadah mohon pekewo. Sop paling baik niki ya sop laki-laki di depan niki. Sing paling elek ya sinten mburi niku. Niki Jumatan mesti sing lendetan tembok sing paling laris gitu. Nggih mboten. Karena ganjarane mboten ketok. Umpama diketokke ya do rebutan. Bar Jumatan untane didom ning lapangan sebelah. Sesuk Jumatan rebutan gitu. Cekat-ceket melayu sing banter berlomba-lomba. Ning yen urusan golek pangan surat Al-Mulk ayat 11. Famsyu fi manakibiya mlaku ya. Ampun kualik Pak, bener. Sinten sing kualik nglaksanake instruksi Allah ini dijamin hidupnya tidak berkah. Dijamin hidupnya banyak masalah Pak. Betul. Kon melayu malah mlaku. Kon cekat-cekat malah leda-ledi. Ya. Dan iki monggo direnungkan aku piye yo. Yen arep kerja niku mangke sani ninjing Pak tenggalan niku. Wah, wong niku kebut-kebutan itu. Ning yen rumadan, aku sik jihadan. Komat lah urung komat. Komat yo lagi perokat pertama to. Malah enek sing kebangetan wis tekan masjid sing entekke 76 lho. Wis tekan masjid. Ambok langsung mlebu masjid mah sik entekke 76 sik. Mriki enten Pak. Oh, tanggoku keturunan wong kene iki berarti iki. Boten dugi tapi Pak. Nah, dados niku urusan donya nyawangi sore. Ben atine ayem ora meremehkan nikmatnya Allah. Ning urusan ibadah lihat atas. Delok oh Jakarta kae kok wis apal 2 juz, aku mau kalah. Ya. Boten bareng hasad kecuali 2 perkara. Ana wong sing dikei harta dibawa berjuang di jalan Allah dan niku pareng dengan hasad meri. Ana wong dikei ilmu agama digunakan untuk berjuang di jalan dengan oleh meri. Ya liyane niku ora oleh yen tanggane untuk tuku Fortuner ora oleh meri. Nggih. Salah jenengipun napa supaya sangat berbahagia? Sering bersedekah. Ya, sering bersedekah.
Ten surah Al-Baqarah ayat 245 Allah ngendika, "Man dalladzi yuqridullah qardan hasana." Ya. Fayudhaifu lahu at'afan katsira. Sapa sing gelem ngutangi Allah? Padahal Allah niku lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sing kagungan jagat raya niki kok ngendika sapa gelem ngutangi Allah? Apa Allah iki wis kekurangan kok nganti gak golek utangan kaya wong bener wae to ngredek golek utangan. Maksudipun sinten mawon sing purun belanjake bondone ten mergine Allah. Membelanjakan harta di jalan Allah mengatakan itu ibaratnya ngutangi Allah. Maka Allah doi kaulahu at'afan kasira, Allah bakal bales kanthi berlipat ganda. Ning yakin boten jenengan nggih? Dari yakin boten yen umpama jenengan bar ngeboni kotak infak 10.000 gitu kaidahe kan yudha'ul hasanatu bi asri amzalia ila sab'i mi'ati dibin, dibalas 10 sampai 700. Jenengan infak 10.000 nang kotak niku mulih kok bangkale medugul napa dibuka wah dipengke 700. Pinten Pak 10.000 ping 700? 7 juta Pak. 7 juta. Ngisor bangkal 7 juta. Wah, gelo jenengan. Oh ngerti lah, aku mau infak 1.000 gitu. Yang langsung dibalik. Tapi Pak, panjenengan infak, Allah itu kan balas dengan berlipat ganda. Neng kadang bentuknya orang langsung bruk petutuk ping 700 mboten. Sing kudune mungkin jenengan wonten dalan keserempet truk rasido. Nggih. Sing kudune anake opnam mboten sida. Itu Allah pasti mengganti dengan berlipat ganda. Ora langsung bakal ene mboten. Nyawang garwane kok manuk tidak anak-anake saya niku wis balasan dari infak itu menolak balas. Dan infak itu Allah dawuh dalam surat Al-Imran yumfikuna fis-sarai wa dharra. Infak itu dalam keadaan lapang maupun sempit, dalam keadaan sehat maupun sakit, dalam keadaan kaya maupun miskin, dalam keadaan senang maupun susah. Ada pas loro tok, Pak. Bancaan iki bancaane Pak Dekarto ya, dongake ndang mari ngenteni loro sing infak itu. Loh, napa mboten kliru wong melarat kok kon infak sedekah mboten? Justru wong melarat niku ngeki tetep, Pak. Betul. Wong melarat niku ngeki kendel, Pak. Misale jenengan melarat, duwe duit mung 10.000 tok. 10.000 tok. Wis duwe kon 10.000 tok. Dijaluk kancane kendel. Kang aku njaluk duitmu kan. Piro 5.000. Gua apa ya urung sarapan. Kekne mboten, Pak? Dikekne mboten kira-kira? Duwe duit 10.000 tok dijaluk kancane 5.000 kekne mboten? Kekne, Pak. Padahal itu 50% loh Pak. Itu 50% loh Pak ya. 10.000 jalur 5.000 dikekne tekan. Itu bohong jenengan wong sugih. 1 miliar bondone dijaluk 50% kekne mboten. Ora mungkin. Gitu. Ini menunjukkan wong melarat iki mampu kok tetep yang ngene Pak. Terus mesti masalah nyawa mesti. Utang-utangan wong melarat itu mesti masalah penting. Kang yang demo 50.000 mbok kok. Rong dino ora liwat kok. Penting mboten? Penting. Budhe ngambil atone piro nduk 100.000 mbok anak kula bentar aja nggak ngresake penting. Tapi wong sugih coba utang-utangan, bro. Pinjem uangnya apa buat Indian Pajero terbaru. Rapate penting. Maka sedekah niku mboten ngirangi bondo. Sedekah la tanggusul mal. Sedekah niku mboten ngurangi bondo. Kula dereng nate Pak mireng ana wong sugih gara-gara sregep infak dadi melarat. Jenengan nate mireng mboten, Pak? Mboten. Wong sugih dadi melarat mesti maksiat. Mesti maksiat. Kula gadah Pak dhisik Pak. Kanca niku duwe pabrik entek.
Kalau dolan omah itu kowe blong-blongan ke masjid rano isen-iseni. Wis didoli kabeh. Malah kalau dolan ngomong, iki kusen kuwi didol payu ra ya. Sampai. Karena napa, Pak? Dia kecanduan sabu-sabu. Kecanduan sabu-sabu. Entek gondole. Ana nang wong melarat mergo judi online, kuwi ditonggo, Pak. Ora tau metu omah, metu omah didol. Apa judi online? Melaratnya gara-gara ndek kendaan, dikerati kendaane. Tapi yen wong sugih itu sregep infak mboten enten sing dadi melarat. Dan yen wong niku sregep infak niku ora atine ora cemantol ning bondo kados para sahabat. Sahabat-sahabat ya sugih-sugih, Pak. Umar, kowe infak apa Umar? Setengah Rasulullah. Enten mriki sing wani infak setengah? Enten niru Umar? Rane. Abu Bakar lebih dahsyat lagi. Abu Bakar infak apa? Semuanya. Kabeh kula infake. Lah kowe apa? Cukup Allah dan Rasul. Mereka kaya-kaya duwe bondo ning cukup ning tangan, Pak, maka calon. Bondo niki ora mlebune ati. Bondo niki mlebune ati ning ngomong ngene yo gampang Pak nglakoni wangil gitu. Oke. Nanti dengan gitu, tapi dadi wong lomo itu memang perlu dilatih. Perlu dilatih. Sebabnya naluri manungsa ini pelit, Pak. Maka awal juz 4 itu ya, juz 4 yang jenengan masalah Jumat, Allah ngendika lantanalul birra. Kowe durung nyampe derajat kebaikan. Hatta tumbiku matuhipun. Sadurunge sing mbok infak iki sing mbok senengi. Padahal yen awake dhewe infak niku ngantongi abang, biru, ijo, coklat, klawu sing mlebu kotak ngono ya karo ya Allah muga-muga mlebu swarga entuk bidadari bermata jeli 2000 njaluk bidadari bermata jeli padahal bayaran terminal mawon ya Pak. Maka ya dicoba wae terus dilatih ya. Salajengipun niki husnudzon dumateng Allah. Berprasangka baik terhadap Allah. Allah ngendika teng hadis qudsi anna inda dzoni abdi bi aku tergantung prasangka hambaku. Terus yen entuk kejadian menemui musibah napa mau candake sing sae, Pak. Berprasangka kan awake dhewe tak ngasih dhewe. Nyem-nyemati dhewe misale contoh. Entar tiyang tuku motor anyar. Lagi sesasi parkir ning ngarep supermarket dicolong wong. Anyel mboten, Pak? Nyesek mboten? Nyesek, Pak. Tapi umpama wong kuwi ngerti catetane Allah. Yen motor kuwi rong dinane sik ditumpahi, dhek bakal ketabrak truk nang nggon retek bacem ngono. Kira-kira pilih pundi? Yen ora pilih kabeh, Pak. Ning umpama kon milih ya tetep milih ra apa-apa lah kelangan motor itu. Engko yen Allah paring rezeki ya iso tuku meneh. Dadi timbang ternyata kalau kita itu dapat musibah, mungkin kita itu diselamatkan dari musibah yang lebih besar, Pak. Jadi diselamatkan dari musibah yang lebih besar. Enten riyen kisah nyata, Pak, kisah nyata. Enten yang niku menulis di koran Kompas, pembaca menulis. Jadi seorang pengusaha dia itu harus mengadakan perjalanan kok pesawat nyegat taksi. Nah, iki jam 9 aku tekan bandara, iso ora? Supir taksi ini ngomong, "Siap, bisa." Tenang lho, ya ora iso awas, jenengan ora bayar. Ternyata macet, ora iso tekan bandara. Tekan bandara wis mau pesawatnya wis berangkat. Diunek-unek ya Pak supir taksi ini, Pak. Diunek-unek ora dibayar. Terus dia mlebu bandara, tuku tiket anyar sambil nunggu krungu kabar pesawatnya sing kudune nggawa demo jatuh di Tinombala waktu niku Pak. Enten nggih pesawat jatuh di Tinombala. Terus dia iki wah, untung aku ora main pesawat iki. Ternyata dia itu pas ngamuk-ngamuk ternyata benar diselamatkan dari kejadian yang dahsyat. Akhirnya dia menulis di koran Kompas itu pembaca menulis boleh supir taksi ini harus jalur pangapura. Nah ini Pak. Jadi nopo mau kejadian sing nyenengke umat adewe dicandake sing sae. Misale nopo mle. Bojone lunga misale naudzubillah nek mboten bojone ngejak cerai misale.
Candai penting saya. Oh, mungkin Mang bojoku tidak baik buat saya. Mungkin nanti Allah akan memberi ganti yang lebih baik. Ayem mboten nanti. Ayem. Motor sing ilang mungkin itu pernah ketemu. Tapi dengan jenengan ngeyem-yem atine dhewe. Oh iya mungkin ya dia nyem dhewe. Ojo coba aku numpak motor kuwi ketabrak atau kecelakaan. Ya ora ketemu, tapi setidaknya kita iso rada ayem. Timbang jenengan motor yo ilang, ngamuk-ngamuk, miso-miso mendapat murkanya Allah, tapi jenengan sabar mendapat ridhonya Allah. Maka Rasulullah ngendika ten hadis la yamutanna ahadukum ojo pisan-pisan sira mati illa kejaba wa yusinu bilaidon. Kejaba dalam berprasangka baik pada Allah. Biasanya wong ajeng sida niku kan sakit Pak ya. Kan enten Pak wong arep mati niku lara misu-misu enten Pak ya. Muni-muni enten mboten Pak? Wonten Pak. Malah tau goblok enten Pak misu-misu. Pokoke sakit mati kuburanmu diglucuk ciu. Mangkate setel dangdut. Nggih Pak enten Pak. Mangkat setel dangdut tenan. Enten to sing ngoten. Tapi umpama Pak, kita berprasangka iki mungkin Allah paring aku sakit iki mungkin nggogroke dosa-dosa. Dosa-dosa sing pirang-pirang kuwi tak salati durung gogrok, diposoni dereng gogrok, disedakahi dereng gogrok. Gogroke mergo kula saya mungkin sabar nahan sakit menika. Ini berprasangka baik kepada Allah. Salajengipun apa ikhlas. Ya, ikhlas Pak. Wong yen ora ikhlas mesti kecewa, gampang kecewa. Titenane yen wong tu mutung berarti dia ora ikhlas. Oke. Pengurus masjid kok mutung, akhirnya ikhlas. Oke. Ning mriki modelen Pak. Atos kanthi ikhlas menika napa Pak? Ikhlas niku napa to Pak? Kan enten ikhlas tembungan wong Jawa lho, duitmu digawa sapa to? Digawa Kang Pardi ya. Kang Pardi ya cek nak dulurmu dhewe wis ikhlasno wae. Enten to Pak nggih? Sanes niku, sanes ikhlas niku. Ikhlas itu murni. Enggak ada campuran. Ngopo Kang salat? Ya dawuhe Allah kan salat titik. Ngopo pengajian? Dawuhe Allah titik. Boten sangat embel-embel ngopo salat ya. Sok yen nyalon nggih nek akeh sing milih ya. Niku berarti nek embel-embele. Ajeng ten pundi Bu? Ten peken tumbas napa? Trasi. Men trasi tok. Nggih. Lah niku mung trasi tok. Ten pundi Bu? Ten peken tumbas napa? Trasi. Trasi tok. Mboten nggih kali brambang. Wah niku enten campuran. Bapak kula sami nindakaken amal-amal niku namung kagem Allah patus ridhani Allah. Menawi mekaten mangke kula bakal mendapat pahala dari Allah. Terus ibadah ki mesti meningkat kualitasnya. Karena awake dhewe wis ra gagas wong meneh, nggih. Yen awake dhewe berbuat kok mergo menungso, siap-siap kecewa. Kira-kira jenengan wong sak masjid niki, Bapak Ibu, mang dumijit 200.000, kira-kira kabeh seneng kalih jenengan mboten? Ora mungkin. Enten sing ngomong malah iki mungkin aja-aja kok kono 300 sih. Malah metnah gitu. Loh kalau kita harus menyenangkan orang enggak mungkin, Pak. Jenengan ingat kisah Luqmanul Hakim itu. Pak karo anake numpak jaran. Tumpake bapake. Dirasani. Iki bapake ra setho ora mesake anake, anak kon mlaku bapake malah nengkreng. Wah, le dirasani le. Kowe gendang le sing numpak le. Bapak tak mlaku. Dirasani mboten. Li anake ra bekti karo wong tuwa, bapak kon mlaku malah anake enak-enak nengkreng jaran. Wah, dirasani le, wis tumpake wong loro numpak kabeh. Tumpake wong loro nggih dirasani. Ora duwe perni kebinatangan kuwi. Jaran cilik semut tumpake wong loro. Dirasani le, wis midun wae. Tuntun wae jarane. Nggih dirasani. Kuwi wong edan iku nggih. Wong duwe jaran kok malah mlaku. Nah niku Pak. Terus sing kula sing gagas omongane wong wis ra entek, Pak.
Jenengan ngertosin wong digawe niku nggih. Yang ajeng digawe mesti tengene kumbokarnan Pak ya. Kumbokarnan wis diatur lho Pak. Iki bagian iki wis ditata rapi niku Pak. Ibu dotone dirasani mboten. Kopi kurang asin iki. Gitu. Padahal wis ditata mening-mening niku Pak. Wis teko ya para ahli kabeh to. Nanti tetap mau dirasani. Jadi kalau kita ini mencari ridho manusia, tangi lampun Pak. Langsung mau mencari ridhonya Pama Yamal di sekolah Darodin. Kebaikan sekecil apapun karya Allah ini dapat balasannya. Nah niku untungipun bersikap ikhlas ya. Lajeng napa supaya berbahagia, rajin ibadah. Rajin ibadah. Karena dengan ibadah itu akan menguatkan hati kita. Menguatkan hati kita. Mari awake iki tetep ora miar-miur atine, ora gampang kegodho kahanan zaman iki. Salajengipun gitu. Dan bahagia niku ngatah-ngatakan tobat. Nah, ngatah-ngatakan tobat. Rasulullah ngendika wonten hadis riwayat Ahmad, "Man aktsara minal istighfari." Sapa sing ngokeh-ngokehake istighfar, ya. Ja'alallahu lahu min kulli hamin faraja. Allah akan mengganti kesedihannya itu menjadi kebahagiaan. Menjadi kebahagiaan. Dados yen jenengan ngraoske sedih mergo enten masalah napa, langsung mawon istighfar. Langsung mawon istighfar. Karo ngeling-eling tanya ketika dapat masalah langsung, ya Allah, dosa kula napa? Salah kula napa? Minta diingatkan Allah, mungkin ada dari sekian banyak dosa-dosa yang kita berbuat ini dereng diistighfari sehingga menimbulkan masalah. Masalah niku karena perbuatan kita. Mungkin perbuatan 10 tahun yang lalu menimbulkan masalah hari ini. Contoh para nabi. Nabi Yunus ndakwahi kaum itu, dakwahi boten kaya jenengan ngeten niki dakwahi anteng ngeten iki perhatian. Kaum Nabi dakwahi nganyelke Pak Brekele banget. Kandhane kupinge nutupi anyel. Gak ning swarga ora gelem rasakno ben ning neraka tinggal. Mutung niki Nabi Yunus iki mutung. Allah mboten remen Pak Nabi kok mutung. Nabi mutung ya Allah anyel Pak. Apa meneh takmir masjid. Apa meneh ketua RT mutung. Akhirnya kejadian dimploki Pak. Berada di 3 kegelapan. Kegelapan perut ikan, kegelapan lautan, kegelapan malam. Apa yang dilakukan Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kula sing dolim. Saya yang salah. Bukan kaum saya. Saya yang salah. Nah, niki Pak. Niki rumus Pak. Ketika kita menghadapi masalah, ojo nyalahke sinten-sinten Pak. Nyalahke bojone mesti kisu. Nyalahke anake. Salahkan diri kita sendiri Pak. Salah kula napa ya Allah sampai enten kejadian niki. Tolong dilengke. Karena dosa-dosa kula bangsa menika Allah wa yaqwan kasir. Sing ditutupi Allah ning kata Pak. Salah kula napa? Anakku kok mbeling angel dikandani ya. Ojo nyalahke anake sik. Salahku apa ya Allah ya? Sampai anakku kok angel dikandani. Nggih. Pun ayem Pak, jenengan yen nyalahke dhewe niki. Terus ati padang istighfar astagfirullah ya Allah. Mungkin cara kula didik kita mboten ngikuti aturan panjenengan.
Mungkin meniki pokoke salah-salah gawe dhewe. Sehingga yen wong niku merasa bersalah niku lho, Pak. Ati niku terus apa meneh iso karo nangis. Mangkane nanti ibu-ibu niku yen bar nangis mesti dodone lega, gitu. Yen wis dodone lega niku atine lega, sing maune sumpek butek terus ana ngakoni salah dadi lega cetha masalahe. Oh anakku iki beling mergo iki. Wa min kulli dzikin makhraja. Sak samunipun kesedihan diganti jadi kebahagiaan, wa min kulli dzikin makhraja. Diparingi solusi cetha nyalang solusi. Nyalang masalahnya ketok masalah iki, berarti kudu tak rampung nganggo cara niki. Ning yen jenengan tetep nyalahke tiyang sanes, ora bakal masalah niku rampung. Ora bakal masalah rampung. Saya belajar bener Pak ini Pak. Wonten masalah apa kadang kula saka omah terang numpak motor istighfar. Ya Allah kaya kula iki jelas Pak, dosane akeh banget ya. Bisa ndolimi wong bolak-balik. Ya Allah salah yang mana ya Allah? Kaya aku istighfar. Niku geleng-gelengke Pak. Betul. Dan masalah itu selesai sendiri Pak. Betul. Mang coba Pak. Tapi kita kebanyakan itu masalah ini nyalahke wong liya. Golek wedhus ireng, betul enggak? Dari kambing hitam. Salahkan diri sendiri, Pak. Nabi Adam ngoten Rabbana dolamna anfusana. Kula yang dolim ya Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Bar niku diparingi rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Nggih. Niku kuncine dengan banyak bertobat, dengan ngiling-ngiling dosane dhewe, nyalahke awake dhewe terus njaluk panapura. Nggih. Salahkan diri kita terus istighfar sawewe. Nggih. Mang prakteke, Pak. Nggih, cobi. Mulai sekarang ketika dapat masalah, jangan sekali-kali nyalahkan siapa-siapa. Salahkan diri kita dulu. Nanti rasakan. Ada solusi apa enggak? Sampun ada nih Pak. Enten setunggal hadis nih Pak. Kula niki yen maca niki bener-bener ya Allah merinding niki Pak. Hadis niki riwayat Bukhari dan Muslim sahih berarti hadis niki. Rasulullah ngendika yudnal mu'minu yaumal qiyamati min rabbih hatta yadakana bau alaihi. Atos wonten dinten kiamat niku wonten tiang beriman niku dihadapkan kepada Allah gitu. Lagi Allah menaungi dengan perlindungannya. Fayuqarriruhu bidunubihi fayaqul. Kadang Allah ngendika at-ta'rifu damba kada ditakoni kowe eling ra kowe pernah nindakake dosa niki? At-ta'rifu damba kada kowe kelingan ra dosa iki? At-ta'rifu damba kada kowe kelingan ra dosa iki? Yang beriman ora iso mungkir Pak nggih jawabe nggih. Nggih. Jawabane ora iso mungkir Robi arifu ya Allah nggih kula ngakoni. Lajeng Allah niku luar biasa Pak. Allah ngendika fa ini qad satartu wa alaika fid dunya. Kowe ngerti ra? Ndek men dosamu sing pirang-pirang kowe tak tutup ning donya. Betul mboten Pak? Dosane awake dhewe jane akeh to Pak nggih. Ning ditutup oleh Allah ora diketoke kabeh. Allah ngendika ndek men ning donya kowe tak tutup dosa-dosamu kabeh. Oke sih tak tahu. Wayakku angkasin Allah banyak memaafkan dari dosa-dosa kita. Wa ana akfiru alaka yaum dino iki dosa-dosa kita apura. Luar biasa. Awake dhewe wis ndredeg Pak. Disebutke dosa-dosane itu wis ndredeg. Tapi Allah ngomong ndemben ning donya dosa kuwi tak tutupi, saiki tak apura. Fayuta sahifata hasanatihi. Bar niku dikei catatan isine sing sae-sae tok. Yen catatane sae kira-kira mlebu surga apa neraka. Itu terjadi pada orang beriman, Pak.
Maka tingkatkan keimanan kula sami kanthi taat dumateng Allah lan Rasulipun. Luar biasa nggih, Pak. Hikmahnya napa, Pak? Bu, yen Allah niku pun nutup dosa-dosa kula sami, menutup aib-aib kita di dunia ini. Mosok awake dhewe ngerti aibe sedulure malah dikondang-kondangke. Pripun, Pak? Padahal kula panjenengan ngertos, Pak, yen dosa aibe ditutup dening Allah, kok bareng ngerti aibe tanggane sedulure mukmin malah dikondang-kondangke. Nah, jangan sampai, Pak. Apa aja seneng yang aib ditutup dengan Allah. Maka ketika kita melihat aib saudara kita, ya berusaha kita menutupinya. Okay?